Welcome to apa? Budrek dan sakit kepala tung budrek tak tung datang kapan saja. Budrek ada obatnya nonton kita semua. Nonton kita semua dijamin budrek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalke, jenengku Nurhalisa, Jenengku Sofia Nanda Nur Nabila Busa Putri. jenengku Raja Amelia Putri, Jenengku Nur Syafiq. Jenengku Wahimah Hidayat. Jenengku Muhammad Irfan Hakim. Jalanan arek dolan-dolan melihat nih sing wedok lagi ngumpul neng omah Elisa. Jadi wong iki ngajak di wong wedok nggawe cendol. Rajane panas iki enak ngombe cendol. Waalaikumsalam. Arek ngopo? Kita mrene arep ngejaki kue-kue gawe cendol. Gelem apa ora? Yuk, ayolah, yuk. Gas. Sing pertama Irfan ngoncek nih klopo arek digawe santen. Wis rampung kuwi gawe adonan cendol. Lebokne tepung beras. Wis rampung kuwi lebokne tepung kanji. Saiki wae. Lebokne uyah saiki wae. Tambahne pasta pandan saiki demi saiki. Lebokne banyu ning adonan sacukupe. Adonane diaduk kelarut. Adonane dimasak tekan mateng. Goreng adonane mateng. Saiki marut klopo arep dijukuk santene. Santane wis rampung, saiki dirajang-rajang gula apone. Arep digodhog nggo banyu. Lebokne uyah saiki wae. Adonane wis mateng, terus dicetak. Saiki wis rampung, wayahe ngombe cendol. Lebokne cendol, santen karo gula abang. Iki hasil kelompokku nggawe cendol khas wong Jawa. Ngombe. Jangan unduh, ulang. Jenengku Nurhalisa. Apa? Jawa Barat. Ala wong Jawa. Iya apa nih? Rusak.